Apa kuwi wedak aja, wedake aja. Siapa nih kuwi? Ndi sik-sike? Ndak muni? Muni ya? Wek. Dani ibi udah nabi. Iki lho sik bi. Kowe rene mangan di jajan kene jan bi. Iki lho nya, dudono iki. Dudono lek gawe nya. Nya, iki. Untuk ibu tidak paham toh. Piye? Tidak ngomong itu. Di piye? Dibuka. Sisi. Oh iya bener ngono. Heeh. Piye lah sik. Piye. Heh. Piye. Jadi mam lo ya. Wes, mau cek wes. Kami sik wes. Cek. Ya aja mau kayak tenanan lho di iki. Cek. Wes aya dhewe iki. Aja mau kayak tenan lho, Beh. Iki. Ayah tidak boleh ngene. Tiga tenan ripi kuan. Ndak kena kok. Ndak kena, Mang. Piye ya lek isik. Ya digawe kuwi. Ndak konek no. Mbak iki lek guyu jan ora turu iki kok. Satu dua. Ibu masih ini loh. Teta hoi Dani ibi. Iya. Nampen. Ngomong loh. Iya. Iya. Nangis sama mama sini. Boleh nangis piye? Nangis ya? Iya. Nangis Abi. Nangis sama sini. Mas, itu ano? Aja nangis. Cek anu ayah dimene karo bocah luwih gede. Heeh, karo sing cilik ngono koyo karo anak Mbak. Iku apa? Enggak kayak guyu ta yo an. Karo ngono. Kok kudu ngeblek. Ini sih ndak tak gelem tapi lek karo bocah gede koyo Fatih, Iblis. Nyedek. Semua ini. Ada bisa jadi enggak? Baraan enggak belum? Dinti masih beli nganten lho.
Iso guyu aduh. Nang endi, Bli? Rene beli. Nang ngantuk turu akeh lho ben dijunjung Nisa. Nek karepe kene lho, Bli. Turu kene sik ra apa? Apa? Dikeser turu kene langsung turu kamar kono. Di kamar kok. Wis kono kuwi totot resi ana. Iya, iya, ngantuk ya, Bli. Mas Bli ngantuk, sakne kabel. Duh, kabelnya ndak ditok nih kono mau to ditokne arep Mbak Vin. Kapan